aku pin apa ngapa lu eneng perlu eneng wigati bukan ki mau lagi wae lunga ah kepriye bocah ku bali mulih mulih lagi wae ana ngapa kamu kok kunci ngomahe ning gowo aku ki anjuk heh kunci ngomahe ning gowo aku ya terus ayo cakain kok mlebune piye gak iso mlebu nek ora iso mlebu wong kuncine ning gowo aku ki lho ya ndang ora tututi ale nututi wae kepriye wong aku mau rene numpak ojek kok ya duite pas-pasan weh kowe ora nggo duit jelas duitku ki pas numpak Grab mau walah lah opo ki kok ya le kok ya ana-ana ndang ketemu buka wes to aku tutki ngono tenang yo mung ngebis yo iki kuncine ning gowo aku nek lah iya ya ora iso mlebu no bokang yo mulo kuwi iki aku tak bali sik golek bokang yo ndang ketemu oyai jan bocah dora wong jujur kulino kok ngene kok ya oh alah iki kok iki mau bogang lunga lah bogang lunga juga buku tekan gone kok sapa meneh iki to kowe iki sak ngapa golek bolo lah alah golek bolo ki arep ngapa meneh apa meneh to kunci regol iki tak gowo. Heh? Kunci regol. Aku mulo goleki. Bolo kowe ngerti ora? Iki mulo lagi wae kok kene. Ora mbok penging lunga. Lah ora ngerti e. Kuncine regol iki tak gowo apa iso mlebu kae iki lho. Oh, tutut ana lagi. Oh, jangkit ngapusi iki lho kuncine. Lho, kunci kok nganggo sempritan kowe iki? Ngira tukang parkir. Kowe iki jane anu tukang kunci apa tukang parkir? Yo ngira koyo oh bolo iki lho. Heeh. Iki lak kok ora iso dhewe mlebu. Ndang tutut ana. Tututi ora lagi wae. Mbok kon nututi. Iya no. Mbok kon ngengklek opo piye? Lah terus? Duh, aku rene ro nggo biaya kok. Masamu aku golek bolo iki ora mung mlaku. Aku mau yo nyewa ojek, aku kon goleki bolo. Kabeh-kabeh kok nyewa ojek. Lah rumahmu. Kok dadi tututi? Lah tututi numpak apa? Lah pira? Pak ojek piro? Lah 50.000 aku mau. Ya sapa wong, sing penting muga-muga ndak ketemu bolo. Lah iya, boleh golek bokang, bokang golek kowe iki kepiye? Nang tututi. Kuncine tak gowo regole kok ora iso mlebu kae. Oh alah lah, bocah mubeng. Ndang duklei. Oh kene cah pin. Ning ngene iki ora temu gawe. Bocah-bocah yo ngapur era mo piye-piye. Wek. Bukune ketemu untumu suwek ngono. Piye tah? Wah, omah regole sih gembokan. Lah terus, lah kuncine regol digowo jolemo kok. Lah kowe mau padahal digoleki bolo ki. Ngapa goleki bolo? Jare kuncine lawang digowo. Lho, lah iya digowo dheke. Oh iya. Lah yen aku dikeki kunci bolo ora rungok ya ora iso mlebu wong kunci regole digowo jolewo. Lah terus kowe golek jolewo kenti? Ya iya. Jolewo ki malah lagi kok kene ora pecuk. Kok ya cek lho, cek. Lah kuwi jolewo apa layangan kok candet iki lho. Lho ngono kae ya dindek sik ta. Ora ngerti le bocah rembang tutut ana neng tututi piye biayane 50 mau wis entek e nggo pepe. Kowe tak 50 mau. Lah terus an bu uyan. Lah uyan iso teklen aku. Ngapur lah kudu piye? Lah yo, lah piye nek ora iso yo tak anteni kene kok. Lah kok numpak apa arepan? Lho numpak apa anggen mbok sangoni aku yo gojek. Jabang bayi nyangoni meneh. Lah kowe dari gelem ora nek gelem yo temu butuh kowe iki kok. Lah aku ki rumah sammu lekmu ngono wae. Lah nek ora gelem yo wis tak. Oh yo, sing penting bukune ketemu yo. Lah nek kowe niat sinau buku ku yo kowe tak jiko. Yo nyanyi dadah. Susah-susah. Wah, jan bocah iki dok. Oh alah. Jus ngene iki lho wong sing tujune aku karo bogange percaya dadi aku ora bakal diapusi. Oh, dakle lho Kang dang temoke bukune apus-apus kuwi. Oh, bocah kok dora. Iki apa meneh? Kowe mau golek bogang. Ora tok kok ya ora tok candet. Lah jari kowe mau golek bogang. Lah saiki bogang lagi wae mrono. Ning endi ta bocah? Rono. Neng ngendi?
mau mulai no jari nih gulai kowe tak ngomong jari ngoyak rono kuncinya nih gawa aku iki lah terus? Wis padha urung? Durung kita melayu nih kono? Lah melayu ini numpak apa kok wong aku mau rene jauh ngecek duitnya wis enteng lah iso berangkang ngono lho ini berangkang ini punya lah terus kan numpak apa meneh? Ya mestinya numpak ojek entah duitnya mau? Entah wong rene golek ibu gang kok ya walah kabeh-kabeh kere ya le ora kere ya ngomong numpak kono? Wah jangan bukan gue oh bucarang nah senengane kudu kaya ngono iki ku aku kudu ndange entuk nek ngene iki carane wah muga-muga bukune ketemu ge aku apa meneh kunci regole sak buka ya kunci omahe ora eneng ya terus digombolo jare bolo nek di lah duwe bar kok kene iki mau mlayu rono ya wis to oh ya aneh no rasudi kok orang oh, sudi kepiye ta? Kok ngoyak mlayu gak? Lah kowe arep ngopo meneh? Lagi wae iki lho bal ngomong ado. Gagake nyewa wong motor. Heh, ben cepet. Pira? 50.000. Mau entek. Mau entek. Entek tak nggo rono. Arek gole itu masak buka lho. Awake itu pas digowo. Ndang tututi. Lah iya, numpak meneh. Iki. Cepet lho ya. Heeh. Dadak cepet-cepet nih. Ndang cepet nih. Oh, bocah dora. Nah, kabeh. Wes ning iki engko nek wis ketemu Bogang untuk buku ora kangelan sing ngapusi. Oh ya jelas. Gampang to. Sing penting iki engko nglumpuk. Nglumpuk nggo tuku bumbu tenan. Iso nyake daging sing ning omah mau. Eh iso sing tak renah iki tukah. Heh, lu karo apa? Bocah tok ning glenik do nggo dhuwit iki gare tok apus-apusan kok kowe. Iya. Konti. Ganeng ae. Aneng lho. Aku nek basa ngene ora percaya kowe nek ngapusi wong kowe ora bakal entuk. Iya iya. Aku ora iso nek wong ngapusan cah telu wong ngono ae. Ora sadar. Ora sadar. Ngapusi ora sadar. Ora sadar wong kuwi. Mletek kok. Eh Kang, apa? Buku iki. Buku apa? Buku kamu sapos-sapos. Lah sing ngene buku kamu sapos-sapos iki ngendi? Diajar ini kowe mau muni. Loh, wis baju pok ndi? Lah buku apa? Kamu sapos-sapos? Lah sing duwe sapa lho? Jere sing duwe kowe. Nek tak mongi. Piye? Kowe ngerti kamus bahasa Inggris? Ngerti. Kamu sapos-sapos tak ngono. Urung. Lah yo wis wong aku dhewe yo ora tau weruh kok. Ngono kok geger lho. Berarti aku mau kamus bahasa Indonesia ada. Ada. Kamus bahasa Inggris? Ada. Kemudian kamus rumus matematika? Ada. Rumus ngapusi? Lah kuwi bukune Bogang. Eneng apa ora? Eneng ora, Kang. Lah sing ngero sapa wong aku ra duwe kok. Aku ora iso diapusi lho. Ora iso apa wong nyatane ya kena 300 ya. Nggih. Pira? 100. Aku ya 100. Ya. Pak jenengan duwe kamus sapos-sapos mboten? Kula pupuk jek 200 mengapusi sisan, Kang. Dari rasa dihapusi. Dari rasa dihapusi. Bogang! Apa? Rene! Iya. Bilmu di? Iki? Pira kuwi? 100. Kau tau ngerti kewan ora? Tak. Nek sapi kamu ini piye? Sapi? Ma. Di gara ini? Apaan ini? Loh kue ma. Kena kena. Duh, saya gak mau apaan ini. Gue gelem aku. Aku wong rasa dihapusi kok. Eh. Aku ki wong pinter. Eh. Pinter apa? Jadi rasa dihapusi. Bolo sini. Nah. Duit mung dindelok kaya apa dhewe pira? 100. Duit kaya ngono kuwi kowe ngertimu kamu bahasa Indonesia iso ta? Iso, bahasa Indonesia. Nek kaya ngono kuwi nek umpama bahasa Indonesia nek aku ora gelem. Saya mau sekali. Aku ora iso diapusi. Nah, ora iso diapusi. Kok aku dadi goblok dhewe iki? Jare, jare. Lagi ngerti ayak-ayak kowe jare kowe wis mumpung. Jauh lewa. Eh, maju. Eh, maju. Sini. Apa? Ditmu pira? 100. Kuwi delok kaya ngapa? Wis ilang. Oh, maling kabeh. Lah aku ki mau mbok kroyok. Ya le
ngerang-ngeroyok piye wong buku kamu sapu-sapu sing aku iki wong dadi wong aja sok sombong. Aku iki pinter lho. Lah wong katane pinter apa ya iso diapusi kok. Oh berarti kowe cah telu iki mau padha pidak jempol. Ora pidak jempol piye? Hah? Pidak jentik jempol gedhen. Pasing-singan. Lakone iki apa pasing-singan? Lakone apa ta iki? Ngapa lho iki? Kok jebule aku mbok apusi cah telu. Benar. Wayak ku berarti iki basa Jawane apa? Yen ngono kowe. Yen ngono kowe sak klon sak klon telon. Podho arep rumahsamu kucing ngono apa piye? Podho arep nerimo. Alah. Nerimo ngapusi apa? Nek ngomong ki aja ngeden-ngeden timbangane sekengkel muncul. Lah emosi e gede 300 ya diapusin Pak Ujek. Lah jare kono kok ngomong kula wong ki aja sombong. Aku ki ora iso diapusi. Lah ora. Bolor iki. Nyapa? Dik tak tonton dik masih ora? Iki lho original. Coba ditonton. Iki lho. Oh, waduh sih. Doang emang kok diapusi aku berarti mbapusi. Lho. Oh, kok kena iki. Mulane aja kaya ngono. Aja sok gunggung kumalungkung kok ora iso diapusi. Lah aku ki wong terpelajar e. Alah terpelajar kok iso diapusi kok. Aku ki sekolah kuwe nganti 6 tahun lho. SMP. SMP ki 6 tahun. Iya nunggake ping 3 kok. Dian ki. Oh. Baleke. Loh, nek iki aja kemaki kowe. Aku ora iso diapusi. Yo. Kene. Balik ke nyok. Kamu tak sanggup nih pimpin dong? Hidup. Satus. Kamu tak sanggup nih pimpin dong? Hidup. Loh kok keman? Nah ini gomku. Oh balik ke nih? Bahaya anak-anak ini. Wah, gajah. Wah, anak-anak. Ini bayarannya uang cah telu ya. Ini yang bikin toko waro lagi. Toko pamudu. Kok rasa tawa jenis, orang bapu sih kok. Ini tahu. Apu sih ya? Arep diwaca, ben diwaca. Mesu aku. Iya, ben. Ora percaya sama kamu semua. Nek nganti kuwi kowe nang opo-opo ne? Tanggung jawab. Awake dhewe ora usah maca ben diwaca. Iya. Wacanan wis. Aja meden-meden. Lah kowe sing tanggung jawab arep tanggung jawab ki piye maksude? Yo maksude waca yo wacanen. Oh iya. Nek lain ngopo? Yo nek enek klira-klirune tanggung jawabku. Aja medeni ta. Sing medeni ki sapa lho? Ngene lho. Piye-piye? Rumus maca kuwi dimakno tenan. Nah. Tak cekle, gak ilang. Cekelen tak wacane. Wacane. Tulisane ora ketok. Lah iya. Oh, kowe kok kean mangan trupedo. Apa trupedo kuwi tulisane? Lah ki mripatmu ngeloler semono ngono kok. Ora kuwi apa to? Ora mata kok trupedo. Kagem Mas Dagelan ketoprak bali kambang. Kulo Jessica Iskandar. Iki Jessica Iskandar teko. Jessica, ora Jessica Iskandar. Kowe iki mbok tabrak. Jessica musik campur sari pengging. Nyuwun. Nyuwun apa iki kok jebrok iki. Oke lho, oke lho, oke lho, oke lho. Lagu Ragenan. Ragenan aler sithik lajeng wong ngetan mengke wonten omah. Anu nek iso sampean man Pak Ujek mawon, Pak. Mbok sangoni. Arep mbok sangoni. Mah dah. Hati aku tombok meneh. Iya. Kuwi nuwun lagu Sragenan. Matur nuwun. Matur nuwun. Nah, bebonone pira? Bebono menika khusus kagem Mas Gudel. Wah, matur nuwun, Mbak. Kowe rasa? Iki jeneng tulisane ngisore iki lho. Iki Mas Gudel dan kawan-kawan. Iki pira coba? 50. Nah, niki Mas Gudel 20. Bugang 20, Jolewo 20. Lah aku ra tombok tak gur 50 e. Apa yo ana lagu penyunan mah tombok. Ngono kok dadak. Lah piye? Wis pipaen iki ngisor. Monggo Bu. Yo, Sragenan. Ya, Sragenan. Sragenan monggo. Spesial kagem. Kagem Jessica Musik. Campur Sari. Oh, Campur Sari. Ya, dah. Abang sih.
Presiden. Jeroning celana labemu duwe-duwe dompet iki lho dompet. Oh dompet to pikiranmu pikiranmu jroning celana diku mundi dendi oh wis bali dibalekke sapa ngerti aku ngapusi gendi bati lho kene ra iso diapusi kok iki awak dhewe ning garap taman wis kerambungan kelar kabeh ya tegese temandang gawe ya wis kelar seneng-seneng ya wis rampung rampung ya iki awake dhewe selaku juru kunci iki
Iki lak sing tuwa dhewe aku. Ya. Kangku nek sak wayah-wayah nuwun sewu enek priagung. Ora. Sing sowan ya awake dhewe kudu dhereke. Kudu dhereke. Oh, lho. Awake dhewe tak jawab bareng kok. Gojak ori. Enak tamu. Aja sebrono. Priagung luhur. Kok priagung ta? Mbo. Iki sing jenenge gedul iki. Sanes gedul. Gudel. Dedek. Eh, sing jenenge pendel. Mak wa jenenge sapa? Dek. Apa? Dah medeni ya. Rawane aku. Ditimbali. Iki lho ditimbali. Dalem sinuwun. Ini. Kagungan kamu sapa-sapos? Dalem gini sih bocah. Nggih menika tasih bocah. Kok panjenengan preso? Mame namung bubur ae ta. Layak kok rada kempot. Dereng dikompok. Panjenengan ya cengengesan ta lele. Iki. Niki ngaten nggih. Oh, nggih. Kula dumugi wonten ing gisiing areng Gubitana kula keparenga badhe lembet nangge kalian Ratu Kidul. Oh, Ratu Kidul nggih mawon ngaler. Apa mergo ketrek gempa anu kok. Iki mau nyilih jekan aku 50 to, Yon. Ono kok iso ngalor iki lho. Kuwi mbok sampun buka rekor ini pun. Nggih, saestu. Kula ngestake dawuh, kula bikak korini pun. Korine mawon. Loh, ayo aja buka. Disi i. Rekole sing gawa kene. Ora. Lawange kono. Kowe kamu sapos-sapos. Tak sikut. Ayo. Mbok ora nesu. Rekole kok ngawur. Kok sing diapusi madhe sok iki. Sing di Mas.